Jambung. Kerajaan Banyuwangi. Oh, sidane gendeng iki. Lah wong ora ndang isek. Lah monggo. Lah monggo. Susu yo malah. Oh, gila to iki. Oh, kene. Cepada nelongso Zamane zaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem gawe karo seneng ulah aja banter yen kongkon ya sing temen lah apa to kanca ati kerep lara ra kelem rekoso budidaya pancen kabeh padha pengen urip kaya wiwitan rekoso pancen nyata Ki lho Mas Lutuk. Nggih. Karepe Masun Gondrong ki saiki sing ben ora katon monoton, njur saiki sampean digoleki gandengan ngeten iki. Lho, kepenak ra? Sehat. Sing halus, Sehat. sing halus. Alhamdulillah. Ora ngono. Sehat. Alhamdulillah. Aki malah kaya blekok lanang karo blekok wedok kowe. Mek montak mantuk tok ki. Ayo kene rada maju. Ngono. Alon-alon ki Piyayi Surakarta Hadiningrat. Masa? Ngono. Kok iso mbok getak ki? Ya rada selo-selo. Ngapunten. Halus. Ya hati lho, ki lek kaget, iki mesti meret. Lah ya. Wong bocah latah mbok jorak-jarak ndi sendang mari iki to, Mbak. Nggih, Bapak. Pangapunten. Nggih. Mas Jok Lutuk menika mboten saged jaga. Piye to? Wong wedok ki kudune kepiye? Jambung. Wes. Kakang. Aja mbok baleni, Kakang. Iki kok nek kaya ning Blitar cup, aku turu latar. Ora ngerti. Biyen tau yo iki kasuse iki, Pak. Mantene sapa kae rabine anu sing mayang Redi Belung. Ngono. Niki sing nyindir kula lungguh teng riku. Suwargi Gareng Salatiga lho enten to guyon. Ambungen Mas Kritik. Lah kok dijambung tenan, Pak. Peh. Kula iso Oke. Wah, ora turu omah telung dina kula, Pak. Wah, bojomu cemburuan. Kok ora cemburu aku Weh, nyusul. Mas, marai dalam pengalaman dalam keluargamu iki kurang paham bojomu iki. Piye? Aku lek dambung dambung ngene ya. Nggih. Aku malah mulai ya karo bojomu mesti kewen 500. Rupamu yo cindil Lho, iso. ora ora lho tenan lho Mas. Gak iso Lho, ngono. kula iki tau nggih pas wayangan ngeten nggih, jambung wong itu sindeng. Cuk ngeten ya. Kula mulai. Ki mbok sangoni pura sing ngambung awakmu. Ora nduk aku. Kowe iki wong lanang apa? Oke, ya, kei 500. Yo mesakne bojomu karo sindene sing ngambung tuwel. Kula niku terus neh, jambung neh. Ngono iki bojoku ya meling neh. Heh, kei 1 juta ke, pesakne ke. Masalah puluh Tahun momen. 1 juta, Bos. Lho, kok mbok wae iya lho. Lah aku ndek iki diambung lek to 1,5 kok, Mas. Berarti bojomu ki ya disosori wong-wong kuwi. Lho, berarti larang bojoku di Pak ya. Kowe iki ora sadar kok. Bang, nyanyi, Bang. Nembang. Iya, mosok ke matun. Nembang apa? Diaturke gerajakan. Bisa wae. Iki ning pundutan Duwete iso kuwi kok. Nggih, Surabaya duwe. mau. Nggih. Tadi tak urutke. Ya. Ngajeni pundutane Nggih. saka Surabaya, tembang gerajakan ana Srihune nggih ana. Gerajakan. Iki saka Lampung sing dipundhut Srihune. Gejakan. Jajal karo bawa jale. Hmm. Gejakan. Saged. Jajakan. Oke, siap. Oke. Ya. Karo jenglengen, Bu. Nggih. Po. Ya. Ngono. Kembang nayut. Monggo, pinten. Gerajakan dajalan sik. Lah kene iki kok Jajal. cobi. Ijuan. Ijuan, ijo. Ijuan itu Ijuan, atang atang. pada iringan. Oh, iya. Sinden ki latah. Aku susahe nek pas karo garwane lek pengin iki lho. Nah, ya. Tanjung bolak-balik terus. Yo. Radat. Oh, alah Ah, ya. alah. Ya, Mas. Kerajaan Kerajaan Banyuwangi. Oh, sidane gendeng iki. Lah wong ora ndang isek to iso. Aku ya apa itu. Ya ampun. Yo. Tengah ke yo.
Ayo coba sak pinten. Bocahe aja nunggu. Kembiang. Ya. Ya aja ganggu nduk Pak. Iki nyambut gawe lho iki. Ayo rada maju, Mbak. Rada maju. Lah monggo. Lah monggo. Kita enak semampir. Kowe nyambut gawe aja guyon. Ayo, kowe kok ngomah arep nyapa sih? Ngelon no. Kalau sapa kowe? Karo sapa? Ngelon anake Karo sapa? yogane Romo. Wong karo yogane. Karo yogane, karo yoga. Bojomu Membiang. Ya, sip. Yap sip. Tolong semuanya diam, coba. Pak aja melu-melu. Iki engko nek salah sithik bleset iki. Ayo coba. Mambias mayon. Weh, mayon. Alik! Iki tak jenggleng iki lho kok mlayu ki ngopo? Senggake ngene iki Banyuwangi. Malah minggat. Kembiang mlayu. Lambiangan lho. Paman. Suarane. Aman. Agak penting dhek ndak krungu apa-apa. Gandeng belian Sik krungu lho, Tuk. Golekno ben gak krungu piye? Carane piye? Sik krungu lho kok iso. Kene. Kowe iki jan marai krunguan. Golekne kono. Ben gak krungu piye lho. Oh iya. Misalnya, Duk, kene Duk. kita saya krungu pula iku. enggak nyerang biai Ben tak krungu tadi. iya enggak iso ndase mau kayak iku Apa mbok helmi iki lho? Ben tak krungu. Iki wis tertib dalam ora nek polisi ane harus nek tilangan Nek delok wayang polisi Noswan toro aduh aku jeneng ngono kaget Sindan ki ketoke pindahan kok semampir kok. Wis. Lah masa ngene kok. Kurang siapa? lah mak jelek ngono Jelek ki lenjeng Mario, Mas. pikiranku itu teko Glek. Oh lah nek mak deleng pikirane kok kono. Iki ra ngono kadu tak sumpet iya ngene. Lah. Dan masakne. Lah malah mbok oleh si Teto Karno. Enak lho Tirta Karnone cah iki. Ya. nyarang biai Susu yo malah. Oh gila to iki. mari Jangan gitu, Bang. Mas, nek mengendang aja jarak. Iki ora kok swara, kok tabuhan ya latah. Kowe anggere kenongi kok muni tung.
Kono ya melu tung. Tak percaya jele tak buntung ngono jajal. Ora ya wis. Berarti aman. Nek kenong ora nyambung, kenong ora nyambung. But ketemu but ketemu. Tung ngono. Tung ngono lho. Es monggo sing ngesakne. Es tuh. Nyambung ngono. Ayo. Pas. Nah, Mas. Ya, Tung. Nuswan. Iya. Nah, Sampeyan ku lho. Wah, bocah iki jan suwi megelne kok. Engko takon nggo kami tua lho, kok. Pak, monggo. Hei! Malah mbok tawake mangsane. Nuswan. Ya wis kuwi mau. Bisa. Malah jagongan tak biacok nang. Ra. Gendeng. Bisa gending lho. Gendeng Banyuwangi ngono. Pianyo wangi. Belambiangan wayahe. Rambai. Baliam biangan. Welo lalo. Lah iya. Aso. Apa kang ngendi to? Aja takon susah. Yuk. Tanah. Lah iya. Panas hutan. Tanah endah. bocah iki dilodok ketok enak. Aku iso si gemes ah. Saiki rencana tak keropok. Masane ndas wedhus ya. Mbok kropok lek kuwi kok nek. Pak kuwi mikir. Gumelyare. Taman. Sari Tasi. Gelambiangan gumelyare taman Sari Nuswantara di Belambiangan Gemelare taman Sari Nuswantara. Langsung dadekke Gerajakan. gerajakan ya. Siap. Sikat. Nah, Ya Mas Rudu. Kidung Mangala Indonesia. Hey! Rajakan Banyuwangi. Raino Sing
Matur suwun. Nggih, nggih. Jan, wae Mbak. Wis diaturke Nggih. Gerajakan ya, Le. Leres. Pokoke Mbak Susi niku mboten Gerajakan diganggu, ya. Banyuwangi.